padraya jagat ingsun kang kejelo resi kudawane pati kamerdawa sajrone alas buruk ini ingsun mertopo sajrone alas buruk ini 44 dina lawase nanging jangkepe 44 dina lawase kurang sadina nanging dina iki ingsun mudhun ing sanggar pamujan bakal golek salah sawijining wujude kewan macan sing gedhe banget sing gelem tak dadekake wujude jalma manungsa muga wae dina iki ingsun ketemu salah sawijining wujude kewan sing gedhe banget muga wae dina iki apa sing tak karepake bisa kasempatan ingsun nemu salah sawijining wujude kewan macan sing gedhe banget iya ingsun dina iki kepengin duweni putra Nalendra kang bisa nerusake nata sajroning alas Druwa ini waduh sajae mapan pancen kebeneran dina iki ingsun ketemu salah sawijining wujude kewan macan sing gedhe banget nanging dina iki bakal sumrembug marang jeneng sira ya kewan macan kewan macan dina iki ingsun bakal ngrembug marang jeneng sira ya kewan macan dina iki yen jeneng sira gelem tak dadekake jalma manungsa jeneng sira manggung kaya kewan macan waduh sajake kewan macan sing gedhe banget dina iki gelem tak dadekake wujude jalma manungsa ora sarata dina iki jeneng sira bakal sumunggake sajroning sanggarmu pamujan kewan macan sardu ayo jeneng sira bakal sajroning sanggarmu jagat dewa padraya Gonceleng lagate bis dina iki wujude kewan macan sing gedhe banget saiki wis dadi wujude jalma manungsa iya bungah banget sajroning penggal ingsun wujude kewan macan sing gedhe banget sing tau gake sajroning sanggar pamujan dina iki wis kasempatan dadi wujude jalma manungsa iya dina iki bakal sunjengkarake marang jeneng sira ya ayo jeneng sira jengkara ing ngarsaning sun ya jagat dewa padraya jagat bungah banget sajroning panggaling sun ing jaman kala samangguh ingsun kepengin duweni putra Nalendra dina iki wis kawujudan wujude kewan macan sing gedhe banget sing tau gake sajroning sanggar pamujan dina iki wis bisa dadi wujude jalma manungsa dina iki Kanjeng yang bakal duwe asal-usul mungker nanging sadurunge Kanjeng yang duwe asal-usul mungker Kanjeng yang bakal nguweni tetenger marang jeneng sira dina iki Kanjeng yang bakal nguweni tetenger marang jeneng sira lundaya singa bareng yo makaten to Kanjeng iya terus kula menika asale kewan macan bisa wujud jarma manungsa kan kaya ku sing lundaya singa bareng makaten to Kanjeng lundaya pancen bener asal usulmu ya teko wujude kewan macan sing gedhe banget yo lundaya sendika Kanjeng
kanjengnya. Iya. Kanjengnya. Iya. Lun daya singa barang aturaken sembah bakti untuk asa dalem kanjeng. Iya. Pangestu musun tampa yo Ger. Nanging ora liwat puja pangestune Kanjeng yang tampanono yo Ger. Kanjeng Rama. Iya, jeneng sira Rama Sauntara Ger. Ger, Lundaya. Yen jeneng sira wis mangarti Ger. Asal usulmu ya teka wujuding kewan macan sing gedhe banget. Nanging Ger, Kanjeng yang bunga banget yo Ger. Dina iki Kanjeng yang duweni putra Nalendra ya wujude jeneng sira ya Ger Lundaya. Nanging Ger, Kanjeng yang bakal ngutus marang jeneng sira Ger. Jeneng sira kudu tumuju sajroning karam perdesan. Sajroning karam perdesan ana salah sawijine wujude kembang mawar putih sakembaran. Jeneng sira kudu iso methek salah sawijine ya Ger Rudha Singabarang. Iki kanjengnya. Iya. Dados kula menika diutus teng Karang Perdesan. Dikengken mendek sasuwijine kembang salah kembaran makaten to kanjengnya. Pancen bener ya. Kanjengnya. Iya. Apa khasiate kembang salah kemarin mau apa calon bojoku makaten to kanjengnya. Ger Rudha. Jeneng sira mangertenono Ger. Pancen bener. Wujude kembang mawar putih sakembaran. Ya wujude jalma manungsa. Ya calon bojomu ya Ger. Nanging jeneng sira kudu iso methek salah sawijine. Yen jeneng sira wis bisa methek salah sawijine, jeneng sira kudu iso gawa sajrone alas bruwak kene ya Ger. Nanging jeneng sira kudu iso mangsa calon bojomu ya Ger. Ayo. Kanjengnya. Iya, Apa teh gamen telah kados kula menika? Mangsa calon bojoku makaten to kanjengnya. Ger Rudha. Yen jeneng sira ora tega mentala mangsa calon bojomu, jeneng sira bakal kesiku marang Sang Jawata. Jeneng sira bakal balik maneh ya Ger. Ya dadi wujude macan gedhe maneh ya Ger Rudha. Ika kanjengnya. Ger Rudha. Oh kados menapa? Yen jeneng sira wis mangarti Ger, jeneng sira aja nganti sesuk lan ben dina saiki. Ayo budhal sajroning Karang Perdesan.